Hilang perisau. Kan ceritanya pun lek penguasa kados presiden, pejabat negara masuk teng telatah Kediri ini kan mitose bakal lengser kan ngoten to, Pak. Lengser niku kan teng anu niku pamenang mriku. Oh, berarti khusus datang mriku, Pak. Nggih, teng pamenang. Nek jamane Pak Jokowi nate teng niku. Pian. Mbah, ngapunten Mbah niki. Panjenengan nate napa mboten Mbah berinteraksi dengan penguasa dan penjaga Gunung Kelo Campur nggih. Lan niku pripun Mbah interaksi nipun panjenengan komunikasi kali penguasa Gunung Kelut Mbah? Niku nek mboten duwe anu niku mboten saged lan nuwun sewu mboten anu. Lan nggih niku kan kula mboten wani medhar khusus panjenengan. Nggih, mboten wani medhar niku niku. Soalnya niku gaib mboten nangsal. Nggih, nggih. Nek mboten sering semadi betah luwe mboten saged dan niku nggih. Mbah dadi se kados santri bencana gunung meletus menika nggih wonten ingkang lampahaken nggih wonten ngeten ana nggih wonten nggih niku taun sing lampah ning alam gaib berarti panjenengan wonten nggih nggih ningali nggih Pak nggih kados ingkang lampahaken nggih nggih niku nggih sing ngalamne nggih sing lampahne nggih alam gaib. Dan aku melakukannya di antara ritualan cara nuleku sesaji di cara nule apa EDW di cara ngapuro klien gih liwat Jokowi berani kucur gih liwat dan aku melakukannya kena darah ini semedi dan aku naik sampan semedi gih roh samu barang sing ngoten niku alam gaib. Mbah tata caranipun semedi niku ingkang leres pripun, Mbah? Nek lan kene ku kula mboten wani buka. Oh. Niku kan nggih, maksude tata cara semedi kan nggih, nggih umum to, Mbah? Nggih ku nek dereng dianu mboten wani kula. Soale niku nduduh-nduduhne dulure. Oh, nah, mboten diruwat, mboten wani kula niku. Niku ajarane King Pangeran Sambernyawa. Kejawen niku nek wong Jawa, nek wong Islam kuwi ajarane salat, sembahyang, nek wong Jawa semedi. Nggih, nggih. Kados critane dalang ten niku. Lah ngoten kados semedi niku ngadhep pundi, Mbah? Napa sembarang kenging to. Oh, mboten napa-napa. Nggih pandingane tiyang Islam napa mesti madhem ngilen. Nek teng Ka'bah niku kan pundi-pundi adepe kan niku. Nggih, nggih, Mbah. Mbah, panjenengan sak lintunipun dados juru kunci Gunung Kelut, Mbah nggih. Panjenengan sebagai sesepuh paguyuban Murti Tomo Waskita Tunggal. Nggih. Lah menika saged dipun wedhar sekedhik tentang paguyuban menika, Mbah. Nggih, paguyuban niku cara anune nggih guyub rukun. Nggih. Ngoten niku. Nggih, tentang nek darane Murti Tomo niku napa to? Murti niku kan urip. Oh, nggih. Nggih. Wong urip kudu tumindak nglakoni utama. Nek dipikir wae kok. Nggih. Nek tumindak utama. Lah warga nipun pripun persyaratan persyaratan nggih niku mau nek minggu legi nggih kumpulan selasean nggih tujuane niku nanduwon supaya selamat milu jeneng ngeten menawa kados menapa Mbah panjenengan lagi kau sedulur Mbah. Nggih. Dan iku kados sedulur kok teng menungso niku
pripun to, Mbah? Sakitipun. Peh ngapunten mboten wani medarne. Nggih, nggih. Nggih. Mboten wani. Dados kula sak rencang sedaya niku saged mangertosi nggih, Mbah. Nek sakjane kula anu mboten wani nang. Niku. Niku gedhe marate ngoten. Mengke nggih teng sampean nggih teng kula ngoten niku. Mbah kados Presiden Jokowi, Mbah. Nggih. Lah niku menurut panjenengan pripun, Mbah? Sebagai juru kunci. Nek sesepuh nek miturut kula nek juru kunci anu Pak Jokowi niku sae nak. Sae, Pak Jokowi niku. Sae. Sakrene niku sing anu niku kan sing korupsi-korupsi niku kan anu tenan. Ngandape nek Pak Jokowi niku duwe napa nek dikoreksi? Nah, kada napa? Cara anune niku napa duwe bondo? Lek kados Prabowo niku tegale pinten atus setar mawon. Nggih, tebih nggih, Bang. Tebih. Nggih. Pak Jokowi kada napa? Heeh. Sampan anu niku. Nggih. Jenengan riyen nggih milih Jokowi, Mbah. Napa? Nenek kula nggih pangkas tetep Jokowi. Oh, nggih. Nggih. Niku. Lek kados pemilihan yang akan datang, Mbah. Pilihan presiden. Nek kula mboten wani. Tapi dolane tasik ngeten lho, Nak. Oh, tasik anu nggih. Politik niku tasik. Tapi kados petunjuk ngoten. Sampun dereng. Mboten wani nentok rek kula, Nak. Oh. Tapi kita kan tasik keturunan Jawa, beten wani. Beten wani. Gambaranipun kan sampun wonten to, Mbah. Nggih. Beten wani wong tiyang niku nek darani empun dhisik kersa. Dhisik kersa niku padha karo anu Gusti Allah. Nggih. Nggih, beten asal. Aku iso ngene ngoten niku. Nggih to? Kula niku kula mumpun anu to. Niku. Nggih. Wes teng kene menungso niku dhisik kersa, wah aku iso ngene. Heeh. Pamane aku iso nekakne dhuwit. Nggih to. Dateng napa nek nekak kula saged nekakne dhuwit. Anu kula sukane sampean. Nangge kula damel anu kula ki ambak mawon. Wong kula nggih butuh dhuwit kok kula sukane sampean. Nggih, berarti jenengan misalnya saged nekakne duit nggih, jenengan tekakne terus mengke damel bantu rencana-rencana. Lah ngoten niku kan anu tiyang niku mboten enten nak sing nekakne duit saged ngoten kula milik roh wonge. Oh, niku namung golek-golek. Sejatosipun mboten saged. Mboten enten tiyang niku. Oh, berarti niku namung golek-golek. Tipu-tipu, Bang. Nggih, tipu-tipu. Sakniki niku donya niku ati-ati nak. Nggih. Oke sing ngapusi. Kados riyen niku sinten Kanjeng Dimas, Bang. Nah, ngoten niku. Lha niku. Sakniki niku kathah tiyang ngoten niku. Bah, lah saged tekani duit niku sekti tenanan, Mbah. Nggih lah, niku kan akal-akalan, Nak. Pun percaya lan niku. Berarti intine sakti niki tiyang mboten saged, Mbah. Mboten saged. Nggih, mboten saged. Pun Peng saken sing nekane dhuwit niku BE niku lho Nak. BRI niku lho. Sing nekane sing nekane dhuwit niku BE niku. BRI niku. Mbah ngapunten kula kesupen wau. Nggih. Sedikit terkait tentang Gunung Kelut, Mbah. Lah niku napa wonten larangan-laranganipun misalnya teng tempat tertentu ngoten, Mbah. Nek niku nek sian wonten nak, nek sakniki mare nggih niku lho Nak. Nek sian jaman sian, tahun 42 nggih. Sik jaman niku tiyang estri niku mboten kenging minggah teng Gunung Kelut. Niku mesti peteng dedet Nak. Oh, ngoten. Nggih, nek sian. Nek sakniki mun damel jag-jagan. Pecakan pun nganu bangin, pun tambar bangin. Yang mungkin itu penunggulnya mungkin
ngamuk mbak, di jaman jagar-jagar ngeten iki. Lagi di kilangan, di kantor. Di meledas niku ngamuk. Nggih, sak meledas niku. Nggih, sak enten sing kesurupan apa ngoten niku kan sok klentu ngoten niku. Sering dibagi ngoten. Nggih, sering sak. Lah niku kesalahane napa mbah? Lah upamane kula dayuh teng jenengan. Nggih. Roh-roh munggah teng meja sampeyan tempiling nunggu mboten. Lah mboten kertas mejane kang putih ya, Pak. Lah kene niku wong tiyang niku kepercayaane piyambak-piyambak. Ngoten. Lah kula mireng mitosipun wonten cerita keris Empu Gandring menika dipun buang teng kawah Gunung Kelut lan niku leres lho mboten. Nek niku kirangan kula mboten perkawis ngoten-ngoten niku kula kula sirep niku. Nggih nggih nggih. Pun darani wong tiyang niku aja rumangsa iso. Niku lho nak. Pandengane jenengan kok anu kula mbah niku kok enten keris teng mriku. Lah mangke nek enten mboten enten buktine kula sampean pisuwi. Mbah lane ngapusi lah niku. Ngoten niku. Nggih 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 nggih. Pun nggih enten lepat mbah e. Nyuwun pangapunten. Nggih. Ngapunten mbah niki tasik lho mbah. Nggih nggih. Mbah kados khasiatipun melek bengi ngoten niku menurut panjenengan napa mawon mbah? Nggih, melek bengi niku nggih tirakat nanuwun napa sing kepercayaan jenengan ngoten niku nanuwun teng mriku, nanuwun teng Gusti Allah. Nan kepercayaane napa? Dan wong nek wong Islam ya Nabi Muhammad. Ngoten niku. Nggih nek sing leres niku wau. Nanuwun dateng Maha Kuwasa sing nguasani awake dhewe. Ngoten. Lek kados guru sejati, Mbah. Kula mboten wani medharne nek niku pun siji nganu nek niku. Nggih, nggih. Nek tiyang kepercayaane kuatlah nenten guru sejati Sabda Dharma. Ngoten niku kepercayaan Jawa Dipa ngoten niku kuatah nak. Nggih. Niku namene kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Mbah kembali ke Gunung Kelut. Dasundi. Kan sering-sering wonten cerita kados waktu meletusnya Gunung Kelut niku kan pasti materialnya kebanyakan dari pasir, Mbah nggih. Lah niku wonten ingkang nyatakaken salah satu pantai di pantai selatan niku pasiripun berkurang drastis, Mbah. Lah niku materialipun nopo leres saking segor kidul, Mbah. Nek niku nggih ngoten niku nggih mboten wani lho nak ngarani king mriku ngoten. Nek miturut anu mboten wani. Oh, tapi lek menurut sesepuh-sesepuh riyen nggih, nggih ngoten, Mbah. Nek manut yang sepuh riyen turene ngoten niku ngoten. Berarti memang ada nggih kaitane karo anune niku. Nggih niku masalah kerajaan anu bagi kerajaan gaib nggih bagi. Nggih kerajaan gaib. Nggih. Mbah, selama niki pengalaman panjenengan mbledose Kelut menika paling parah niku tahun pinten, Mbah? Tahun 90. Tahun 90. Nggih 90 nek mriki lho nak kula teng mriku niku sing parah tahun 90. Pripun, Mbah? Pengalaman niku critani pun. Jenengan critani, Mbah. Wedi niku sien kandele 20 cm lho, Nak. Sampai 60 cm. Lah nggih, wedi niku lho pasir niku lho. Nggih. 20 cm kandele. Griya niku kathah sing telas, Nak. Amblek ya. Nggih, wedi sak wonten. Griya kula nggih amblek sepale. Tapi kula teng mriku teng Radasan Ageng niku waktu tahun menika korbane kathah mangke nggih nek korbane tiyang mboten wonten nak mboten wonten darah mriki mboten wonten korbane niku
Lek tahun 90 niku kula nggih ngraosaken, Mbah. Hmm. Kula tasih lek boten kula entuk SD. Nggih sampe ngadi luweh menika krikil lalit-lalit tenan niku. Nggih pasir niku. Yang mriki sian katang kramigrasi nah, tahun 90 niku. Tanduran-tanduran niku dados sawu danten mboten enten griya kathah sing ngamblek niku. Lek kados penguasa, kados presiden niku ingkang nate sowan dateng kelut sinten, Pak? Kok dereng wonten lho, Nak. Mireng-mireng Pak jaman Pak SBY. Niku Pak SBY namung teng nggih. Mboten nggih. Mboten nate minggah teng kelut. Mboten enten. Nggih namung anu nggih. Nggih namung teng anu mriku. Pengungsian. Nggih. Mboten wonten to. Nggih. Kirang perisa mboten wonten. Kan critanipun lek penguasa kados presiden, pejabat negara masuk teng tlatah Kediri niku kan mitose nggih. Bakal lengser kan ngoten to. Lengser niku kan teng anu niku pamenang mriku. Oh berarti khusus datang riko mbak? Nggih, teng pamenang ini. Nek jamane Pak Jokowi nanti teng niku. Pian. Nggih, nggih. Lah niku napa to mbak? Sebabe kok nek cara anu lan cara anu kan kekuasaane kan ninggil Sri Haji Jayabaya tenan kali. Nggih. Ngratu kan niku. Kan Sri Haji Jayabaya kan sik terdak wis nulunan niku. Nggih. Kan nggih sowan dateng Kediri niku nggih sae-sae to, Mbak. Nggih sae. Lah kok saged lengser ngoten lho. Lho nggih ngoten kirangan, kirang preso. Napa ningali tiange, Mbak nggih? Nggih. Misale tiange kirang sae napa pripun ngoten nggih? Nggih, tiang niku sae lan mboten niku kan. Nggih. Nggih. Nek kula mboten wonten nyetani ngoten niku. Niku kena darane golek elek liyan niku abot awake dhewe rung pener kok. Nggih. Nggih to niku. Mbah misale medar babakan jeroan. Ngoten niku jeroan niku napa jeroan damel soto. Sing kita jeru ngoten lho, Mbah. Pun cekap semanten mawon. Niku kedah pripun, Mbah? Syaratipun ngoten lho. Kula mboten wani medar nek. Syaratipun? Nggih. Semanten kemawon. Niku kalih anu aja kok terus nek. Oh, ngoten.